Iki engko sik. Iki kowe apa jenenge iki mau jineman apa? Gathik glinding kae engko londone kae aku Sinom Parijata. Sinom Parijata. Kowe londone Sinom Parijata sing kono pariketan. Wah, komplit. Deng, Sredeng. Jejero kono men kaya TV hitam putih, Deng. Heeh. Kepelek ki. Iki anakku. Kayak anakku. Dene. Dene yo kowe. Yanto rene. Yo. Sapa jenenge? Yanto. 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 Oh. Kayak kenalan sik karo Pak Dalang, salaman sik iki disalahke sik. Iya. Ya kene. Salaman sik. Kok bar salaman kayak muntilan ya, Mak? Ki karo Salaman. Karo Pak Dalang. Salaman. Your hand. Tangan kiri. Iso basa Indonesia ra? Ora iso. Sithik little ya. Little apa? Kaya sik tak ajari. Little iki sithik. Ono mulu, kowe angger bar mangan kok lali. Sik ning jero mau lho. Aja-aja lali sing dipangan apa, Mak? Mangan kok Pak kok wis tak ajari yo ngerti, kene lali. Iki lho jak omong. Iya. Good. What is your name? Ini. Iya. Ya, What is your name? My name is your name is Sopo jenengmu. Bul, Sopo jenengmu Bul? Iki saka Inggris apa saka ngendi? Iki dinggo kemu tak This- antemi kowe engko. Iki dinggo, kowe jak kenal. This is make template cangkeme ngene lho. Ora ngerti cangkem. Ini this is make ngene. You. You singing. You You singing, ya. singing yo kene. Ah, You wes. singing aja kwalik lho ya. You singing. Ya, Aja you ngising ya. This is make tangan kiwa. Template engko Tangan kiwa. bangmu iki lho. Tangan kiwa kono, This tos. Nah, ini tos. Terus Nah, Nek tes ki golek tuthuk sabet nopi lho, Bang. Ayo. coba mbok menawa karo jenengan. Heeh, nek karo sampean mbok menawa. Iki keteke mudeng. Coba. Jenenge Yanto. What is your name? Yanto jenenge aja kenani Yanto. Yuwa. Oh, Yuwa. Oh. Apa bakmi kuah apa ki? Jenenge ngerti ta kowe? Apa? Yuwa. Jenenge kaya bakul wedang ngarep SMKI Yuyah. nek ditekoni nek omong kowe nek ngetokke swara saka kene. Nek ngetokke swara saka kene iki templek nyos ngene. Jadi my name is ngono. Miss Elvira. Wah, ngono. My name is sapa mau jenenge? My name is Yuwa. you are. Dek, takon. Where are you from? Elvira. Where you from? Parents. Where you apa? Parents. Omahmu ngendi? Where you? Bonces. Omahmu from? Aksan di aksa. Kene. French kuwi Prancis. Oh, Prancis. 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 Yes. Wow, seng boncis. Iki sik iso bahasa Inggris sih jak omong-omongan iki. Oh, di. Iki. Ya, Mas. Monggo Mas, lah kula duwene gur kunci Inggris ya, Mas, ora ngerti bahasane aku. Oh, iki gaete. Alah kuwi gaet ora mau le. Ucul niku. Ucul. Bah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Iki Thailand. No bahasa. Where you from? Kayak ngene lho, ceritanya kayak gini. Iki mau kan? Heeh. Iki ceritanya kayak gini ya. Mau nang kene Semadang. Wis Semadang apa urung? It. Wis kowe manut to timbang dimiki kuwi rampung kowe tenan. Manut to nek karo kuwi. Aku wis tau ra manut lenger. Nek karo kuwi tenan. Kowe nek ana kuwi ditekoni apa? Yes ngono. Tekono. Yes. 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 Ngono nek tekono apa? Jawabanmu yes. Yes. Ya. Iki arek ditekoni sih. Yang kene sik. Ya. Yes. Iki arep tekoni. Where is your dad? Sik di nganggo iki tim. Which one? Ear. Sik di. With the bird one? Sing di Bird one? sing nang rambuté ngono to. Iki kowe iki. Ini jangan nutuk ngaduk. Ini. Bocah kita antil bosok lho kowe. Dek. Tangan kiri buat sini.
Podo ini tempelkan sini. like this. Nah ini kae bapakku ngono. Lah, Kae bapakku. kowe iki ora ngerti kebiasaane kono ngene iki dienggo. Oh. Iki ora dienggo. Beda nek. Beda, Deng. Kae kowe manut aku. Kae meke tempel ono. Kae. Wis kae. Bedasku. Bapakku. Bapakku. You can repeat. Bapakku. Bapakku. Wah, Nah, bapakmu malah menkeleng. Ngejak gelut ye. ora ngerti bahasamu ya. Oh, angel we. Wanine sik dugahke anake, nek wani munggahne. Ayo ora bakal munggah wong ora mudeng kok. Ora mudeng kae. Ora mudeng kok. Wah, Kayak angel. mbok pisu iki ora mudeng lho. Piye? Kowe iso golek londo sing mudeng wae, Mak. Iki ben lungguh sik mau diteruske sik lan. Oh iya. Oke. Oke. Ku Carlo lane song tasen. Aku bakar telo telane gosok gek kono tasen sik. Lamu song. Mak. Dul, tiga kono. Sakon kowe medun sapa? Kene. Nah, Sit. sit ki apa? Nek minggat tak antemi. Your sit. Ligo sit ya. Your sit. Wih, kaya kisahku mbiyen, Deng. Aku mbiyen nang Korea iki during-uring karo wong tuwa nganggo Lah, basa pripun? Korea. Ayo aku ra mudeng to. Iya. Ayo Dirapoke sik, terus ke sik nak. Ayo. Ya. Kowe njaluk nganu nyuwun pangestu karo Mak Ese. Mak Iso Iman. Ije iki sapa iki, Nak? Dalem Safia saking Tangerang. Lho kok adoh men Jakarta kono. Injil. Oh, Safia. Piye nganu Mak iki bocah difabel ya nak ya. Injil kula penyandang disabilitas. Oh, nggih, Disabilitas. ra apa-apa, sing penting kan duwe kualitas Ya, toh. neng luar biasa prestasinya. Kok iso tekan Jogja iki piye ceritane, Mbok Limbuk? Pripun? Kok iso tekan Ceritane mriki? kok iso tekan mriki? Ambuh kok iso tekan kene? Piye kisahmu iso tekan kene? Kemarin kula nderek Om Catur Nggih. wonten dalem Yuda Negara. Eh. Lalu ditimbali ke sini. Oh, ngaten. Nggih. Ya Monggo, melu. monggo. Heeh. Badhe nembang napa? Ular anu ki mau glathik glinding. Nggih, monggo. Iki diteruske ya. Nuwun pangestunipun Ije. Ya, manuk apa ki manuk emprit. Kowe kene mangan serabi sik anteng kene kae ngrungokke iki lagi lembang. Kowe tenan. Kowe Kon mangan nyoko tenan lho, Kang. Pancen ora ditata krama kowe. Kuwi nek cara bahasa Prancis cah semego kuwi. Heeh. Popo dimplok. Kowe sip mangan. Gambange gereten lho ndak dicokot. Jan luar biasa. Limbuk kula arep matur sithik. Nggih, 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 monggo, Mak. monggo. Heeh. Ayo. Mbak Eka malah tak rusuhi sedilit niki. Pokoke intine kula matur nuwun sanget. Nggih. Nggih. Kula ajeng crita sithik jaman kula isih anyar-anyaran dadi mantu. Wah, Ah. iki. Dadi bapak kalih simbok riyen niku sok rak critane niku rak kula terkenal to. Nang TV rak bengak-bengok ngono lho, Mbak. Nggih to, ya wis golek duit kaya jenengan ngoten niku. Was wong-wong terhibur. Terus bapak kalih simbok niku do ditekoni tangga-tangga, ditekoni rencang-rencang. Enak nggih nganu jenengan gadah mantu lucu mesti neng omah mesti terhibur terus. Gayang. Ngerti ra jawabane bapak? Jawabane bapak piye? Pripun? Lah wong neng omah wis ra tau ngomong. Pak kae. Bapake lah aku ya neng omah. Aku ngerti, aku nek neng kene wani cangkeman wani. Aku ora sapa-sapa ora wani. Dadi nyenyet nek nang omah. Dadi pokoknya sing tak wedeni iki mung maratuaku. Dadi nek njaba tas-tas Nek kae. coba aku tas Wah. ora sapa-sapa wani. Gembrat-gembrat. Tapi nek wis mlebu neng dalem supardal, Petuk sing brengos putih kuwi. wis ora iso ngopo-ngopo. Walah Langsung lakep anteng. Beda harus rondeng. Piye? Nang omah tas nek ning jaba rawani ngopo-ngopo. Mergane ning omah ki, ini
ning jaba itu tolo. Ah ditutke kok. Ah iya, ning sing kurang ajar asine bojomu kok, Mak. Lah piye? Lho rumangane kudune nek sampean kan ngajeni karo maratuwa. Ah. Anake dhewe iki malah nek nyelukke kurang ajar. Lek nyeruke piye? Jenenge kan Pak Dal. Pak Dal. Heeh, dhek nek ngundang ki Mas Dap. Kok Mas Dap Mas Dap. Mas Dap ngono kuwi nek ngundang. Mas Dap iki koyo kanca ngono lho. Oh, Mas Dap. Mas Dap. Undang undange kaya karo kancane Kan iya. kuwi kan keakraban ngono, tapi Iya. nek ning ngarepe bapak ya ora wani Mas Dap. Ora wani ya. Pak nggih. Oh, ndase dengkluke ngantek gaduk-gaduk ngono kae. Dadi ngarepe wis ngono, dier. Guri to. Nang burine. ning nadyan Mas Rundeng prejengane ngaten iki. Prejengan maksudnya sekedap. Prejengan ngaten iki pripun maksude? Raine mocar-macir niku lho. Pelek. Iki bapakne iki lho. Heh? Mosok Tekono iki. Aku bapakmu to, Le. Mantuk oh. Tuh, kowe dong ra to. Kowe le kono mantuk ngono. Aku bapakmu to. Yes. Nah, yes. Pokoke kula wangsuli matur nuwun sanget kagem rencang-rencang sedaya. Nggih, Mbak Eka, Mas Nggih. sampun kersa rawuh. Nggih. Terus Mas Rio. Nggih. Iki sapa iki? Gatot, Mas. Aku biar sesuk ketut Kok iki jenengan ora rawuh? nggawa tas cilik lho, Mas. Iya, wis ketemu zaman biyen saiki Nggih. ketemunan matur nuwun Alhamdulillah alhamdulillah. paringi sehat selalu nggih, Mas. Alhamdulillah sehat selalu alhamdulillah. Ki catur iki yo kanca zaman ubang-ubung zaman Iya. semono wis pokoke yo tak anggap kakangku dhewe. Iki kabeh yo kanca-kanca ana sik adik kelas, ana sik sak Kakak kelas. ana kakak kelas, ana guruku iki ngarepku cer iki yo guruku. Niki? Ngarepku cer iki lho. Iki. Lho, Iki guruku SMKI. guru. Iki. Guru sing ora tau yakin ki ya iki lho. Ya. Ora tau apa? Ora tau yakin. Ora tau ya. Bimbang terus. Bimbang. Pak Bimbang. Guru SMKI nggih. Riyen nggih gambang nggih Pak nggih. Pati uripe untuk gambang. Gambang. Menjadi inspirasi sebuah lagu ya Nggih. dari Bang Haji ya. Piye lagune? Bimbang sampai hatimu kan inspirasinya sama Seko Pak Bimbang. Jing ngoten. Pak Bimbang, rumiyin kula pas dados muridé panjenengan pripun Pak Cobi jenengan nek badhe cerita Nggih, Pak. kenakalan Nemik. Los mawon, Pak. Ngantek ra jujur ora Buka boleh. pati. Jujur saiki. Tutuk demung kepane le. Jajal wani omong apa ora? Jujur Ngapus. mawon Pak, jujur mawon. Jujur mawon. Ngapus ya Ora gedhe. kasupa, Pak. Kula matur jujur mawon. Nggih. Rumiyin nalika tasih sinau niku dereng ketinggal Bakatipun. bakatipun menika. Nggih. Oh, Dereng ketinggal Tasih bakat biasa. premanipun dereng ketinggal. Dereng biasa. Namun sak sampunipun lulus nika kula pinanggih nika wonten Kota Baru nika piyambake sampun Melu perang. Wah, menika bareng to. Iki bek kerampok sik. Boten lah, niku sekolah Iki iki tak mau- pirang tahun ini sebelum Masehi popo kok malu perang. Maksudnya iki- Perang Kota Baru mbok menawa melu bareng. iki mau ngomong ke bakat primane urung ketemu. Kalian campur sari lho, pokokipun nembe napa nggih? Mekrok-mekroke nggih. Mekar-mekar. Yo kembang kok. Berkembang. Nggih. Rumiyin nanti wonten sekolah dereng ketinggal. Oh, dadi Nggih. pelek Sampean bangga napa mboten? Bangga sekali. Ora bangga kon mulai saiki sampean. Bangga Mas Undeng. Wah, nggih. Matur nuwun, pokoke sehat selalu nggih Pak Matur Guru. nuwun Pak Bimbang dadi SMKI urung Urung ketok bakat. Urung kok ketok. saiki. Aku asline pancen anteng, aku nang dinggon tuh anteng. Ah iya, aku seksine aku. Aku nek ora ketemu wong-wong ngono kae aku wis ora. Anteng aku asline. Berarti sing marahi dadi brutal kae. Kae. Oh. Aku ke awak anteng banget aku Lah, asline. ayo. Virusnya nika, Niki virus. niku yo anteng lho. Lah ki kakak kelasku sik ngrusak kuwi. Sik ngajari kuwi. Hah? Iki Rusak kuwi. Tekan sayahene aku senengane kok kaya ngono. kata amene aku rusak iki. Tenan kok, lah aku bocah-bocah sing dodolan ning Kadipiro ki tekone waras. Oh, waras. Baline Segelap baline. sesasi rong sasi ngene. Oh, tenan. Ah iya. Kabeh. Nggih, pokoke Oke contone. Oke. Apa? Pokoknya pun matur nuwun, Nggih. sami matur nuwun sanget. Ya. Monggo dilanjut. Kok sik kok monggo dilanjut enak aja loh. Aku ya awakku
teges lho asline Kang. Aku Apaan turu lo? aku. Nggak bisa. Iya. Lo harus nembang lo. Lo Iya harus dong. nembang. Iya. Lu Aku harus sudah agak-agak lupe. Kagak bisa lo harus Orang yang nembang nih. bisa-bisa aja Iya, ya. ini aja. Apa? Lah terus nasibnya Yanto piye gini-gini? Pokoke nek sejeneng Yanto waton ana lemper ana Toh, panganan. kowe aja lunga-lunga. Aman. Ya. Ana panganan Lemper. aman. Karo cepakno ceret. Wis, kuwi Mbak Ima. mangan ngombe wis. Iki mau kanca-kanca candanada, kanca-kanca sinden. Kuwi pokoke njaluk supaya panjenengan nguler kambang. Ular kambang. Ulur kambang aku nek kelingan lho ya. Ah supaya sing penting nembang. Iya, bareng-bareng yo diwangi Mbak Eka. Heeh. Lah wong jenengan niku Napa? senior kula kedane kula niku ngindel teng Senior umure nek kepinterane ora sepiro wae sakjane aku ki wong beruntung. Muridnya Pak Bimbang kok ora iso nguler kambang. Ora iso asline mung tak isak-isake. Iya. Nggih. Iya. Nana. Saji seswa Luar biasa. tasih laras mboten nggih. Iya. Isih. Iki wae ajare ning akapela. Ayo. Bener. Agre, plang ding blong ding plang ding blong. Kuwi wis kuwi apalane kuwi mati urip. Heeh. Arane po sona Tangan dingin dengan dingin tangan dingin tangan ding. sayur rukun setiane jelali lo kowe gotong royong nyambut gawe La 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 la. Rana biar ke aku to kono Cingken acing acing acangken anyong kenceng acingken anjing kencing jangken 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 jang moro la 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 la. Iya. Oh. Mas Dio ya rawuh lho. Siapa? Mas Dio. Wah, luar biasa. Migunani. Marema. Oh ah. Saya mboten bapak-bapak ibu-ibu Mbak Soimah ling uler kambang. Jos. Saya arep ngomong ora saya ya ora kepenak. Ya mung sakmono kuwi wis ben diteruske Mbak Eka wae. Iki sing maido ming Pak Pardal. Piye? Saya mboten Pak Pardal biasa. Ora apa-apa nek kuwi wis apa wis. Ora Lah, kita serundeng iki nyerak Yanto rak adol serabi ta kowe. Aku Ora ki Pak Yanto kuwi lho. tunggone anakku iki. Oh iya. Kok ademen. Monggo Ayo, Mbak monggo, jenengan Mbak. teke aku mau sakmono kuwi mau kok. Ah. Awe awe Dancing. Men bersatu ya mas ora putus
anut Bu, men. karo bapakne tertib. Ki mau sing ngene iki mau anu bahasa Inggris dedeliing. Ikuti the teacher. Teacher, Guru yo, teacher to. teacher. Diikuti the teacher. Nek ngene mau apa? Ngemis ing, ya. Deliing. Monggo ngono. Monggo matur nuwun. Bu, ning yo ora ro delik ngono kuwi. Loh, saking senenge matur nuwune kok ya tos. Yes. Nah, wis yo mulai ya, mulai. Bahasan mulai ngerti. Dadah. Dadah. Goodbye. See you. Dadah. Mas nek cara kene iki du dadah iki. Le, kowe arep mulih apa arep melu pae nang kene? Bapakmu isih main. Arep melu kowe. Oh, melu aku ya seneng kene wae. Ya. Kono. Ya. Iki tak pasrahke ya. Nggih. Kono. Aku mbokmu bali ning monco. Ya. Karo pae nang kene. Ngemis tak lakoni. Kono to nek arep saya ndeder rekoso uripmu melo kono to. Sing penting kanca wiyaga iki sih besti karo adewe iki ayem atine. Iya. Oke. Sampun, Mbak. Nggih, matur sembah nuwun, Nggih, Mbak Soimah. Iya. Tepuk tangan dong buat Mbak Soimah. Iya. Kuwi putrane Mbak Imah sing nganggo Oke. becis kuwi mau. Mak, Heeh. arep melu ki lho, Mak. Wis sida melu pae ora? Pilih melu Make. Ora dek kita ora yakin kowe kok, Ndeng. Kita Iki arep podo wong Jawa ning duwe feeling. Oh. Ya mending aku melu sing bayar mbangane melu sing dibayar. Iki bocah pinter. Ah, iya. Iki cah pinter. Ya, iki ngene iki arep ora iso basane ning duwe feeling. Feeling-nya. Ketoke kok bentuk-bentuk ngono ki kok ketoke kok kering. Ngono ki dadine wis melu aku ndekne. Ya bener ya wis melu aku ya. nek melu kono genah tambah melu kene kelong akeh ya, Le.